amarga lair sampun ngobong ibunipun. Wonten buta ingkang stres salawase urip. Yaiku buta cakil. Stres amarga ajeng siksa lan iduke mawon boten saged. Wonten buta ingkang kautus minangka buta utawi buta sayur-sayuran aran buta terong. Wonten malih buta ingkang viral amarga dados penyanyi inggih menika buta Sheila on Seven. Wonten buta ingkang goblok banget wong maca wae ora iso inggih menika buta aksara. Awis para buta sapa yekno pacak pabarisan tenganing pusaka tombak keris barang pedang keris kula wonten ingkang obat anti gores obat luka obat tanam obat tikus kapur barus nanging ugi wonten ingkang beta ijazah asli minangka bukti bilih buta lulusan saking Universitas Ngalengka Fakultas Kebutonan. Kang Cinandra Gandya Kang Cinarita ing barisane mengsah Sang Prabu Sugriwa Raden Jayanggota Raden Anina Raden Anjani Putra ya Raden Senggana ya Anoman sing kethek putih usami sapa sineku yo mangewu wadya bala wanara para wanara para kethek-kethek kuru malah wonten ingkang stunting utawi puting sedaya marindhaken siang ing wulan Ramadan. Nadyantor yayane ora bareng bodhone